Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channelku. Jadi beberapa hari ini aku gak sempat ngeplok karena iki aku melawan poso oleh pirang dino kae. Sik sempat tak gawe nang sawah jane, tapi terus akibatnya iki awak terserang iki asam lambung kumat. Jadi selama telung dinoan ki asam lambung kumat. Terus ya tetep tak paksa poso. Jadi tetep tak lawan poso. Jadi ini nang prinsipku penyakit sing kae Gusti Allah nek ade nglawane karo apa sing diperintahno sing urip lah panggah. Insyaallah mari ngene wis. Wis rada mendingan gitu. Jadi alhamdulillah masih ana awan parihara umum tetep tak gawe poso. Ya sakire tanggo lemah-lemah tok nang omah. Terus pirang-pirang dina dhewe aku yo gak sempat apa jenenge matun apa-apa ning sawah. Mergo tak gawe ngenakno weteng. Iki malah krung wis dek wingi diomongi pakane ribut. Anu kuning-kuning semprot ya padahal dek Senin kae barak semprot. Ya iki ya dengan terpaksa ya iki siap nyemprot meh hari ini. Mergo awakku yo gak mau enak. Terpaksa iki aku yo tak kon nyemprot pak ribut, tapi engke yo wong urung teko, aku wis nang sawah wong urung teko. Dadi ndelok kalenan kono mang banyune mati. Banyune ra mili, Bro. Nang terusan. Jadi wis pirang-pirang dina kan mulai tak sat. Iki gelem ngesat tapi terus cuaca ekstrim, bengi udan terus nek bengi yo angine gawedi angine saiki wis angin bau banter kok sebelah kulon. Angin bau banter kok kulon piye. Nah iki terus mengakeh iki pucuk-pucuke kuning. Ya mulai aku pucuk-pucuke kuning ngene iki. Gak nenggon aku tok ing sebelah bene wong-wong kabeh padha. Pucuk-pucuke kuning, pucuk-pucuk kuning. Lah iki mangkane semprot neh. Rata. Ngene wong-wong ya tak kira nggon aku tok. Ternyata ya kabeh. Jadi ana pengaruh juga tibake angin nek kok kulon nek ngarani wong-wong, angin kok kulon sing nggawa geringan. Iki kejadian tenan. Dek bengi jam 11 ki grimis ya ambek angin bau banter. Jal nek gak anu ya njupuki banyu ning sibel. Tak cek sik. Kalenane mili apa ora? Iki ketok ngene iki dek bengi iki grimis dan suasanane lho. Cuacane dan Gunung Wilis nang kidul kae. Berdiri gagah membentengi Kabupaten Madiun. Gunung Wilis. Terus sebelah kulon kae Gunung Lawu. Kita dengan gagah membentengi wilayah Madiun nek pas angin buan terus kulon ya. Terus nang kono kebunan cilik-cilik, kebunan kendeng. Terus kae Gunung Pandan. Iki nek kalen gak enek, gak mili lah ya to. Menjuk banyu nyemprot kurang. Kok ya njupuk banyu iki ae. Banyu kosibel. Ngenane sempat tak sat. Pengen tak sat mergo pirang-pirang dino kan gak iki udan terus gak sempat ngesat iki akhirnya alhamdulillah gelem sat. Kedoane. Iki wis sebelah ngene Pak Agung barang ngene rindang ya padha. Oke. Wah ya wis ngene wong ki ya bener pokoke nek kuning-kuning pucuke lho padha kuning. Kena serangan nang aran iki. Wong-wong Jawa ngarani nek serangan angin kok kulon, angin barat. Ya banyune mati. Banyune mati wis ben karek apa? Njupuk banyune kok sibelahe. Gak nedek delut. Nah timbangane kira nek banyu enake saiki. Nang gone kono.
Mungkin iki cek ngenteni anu, Bro. Ngenteni Pak ribut. Yan wong paling cek ngeterno anake adik ribut neng sawah, neng sekolahan. Neng sekolahan bareng kok lagi nyusul aku neng sawah. Jadi alhamdulillah ki poso wis arep oleh 10 dino. Arep oleh maksud iki lagi 8-9 hari. Semoga puasa kita selalu dilancarkan wae. Ya, jamure beracun. Dilancarkan posone dhewe, dimudahkan segala hale, perjalanan tetap lancar, rezeki tetap lancar, tunggu dinungo ae. Dadi ben iki aku jane pengen sore barang wingi pirang-pirang dino pengen metu karo Cacah, kluyur-kluyur ngevloge bareng Cacah nek kae jane yan, tapi biyo. Tenan awak nek pas kadung ngonoan kumate alah glili wis weteng perih ra kena dijak anu wis satu-satunya dalan ya nggo gletak. Kanggo nglewetak tak enak-enakna wis turu intine ben jaga iki. Jaga stamina juga biyo nggo madeg rasane krengkel-krengkel. Kayak nek kadung purih nang unjem teko apa geger rasane. Jadi gara-garane nek ngarani tas setelah tak analisa wi iki kumate iki mayar jane. Nek aku ngarani ya iki gara-gara santen. Dadi aku biasanya selama iki aku nek kopi gak biasanya nek kopi ya aku iso maksudnya weteng gak apa-apa. Wis kebal carane apa ya wis paham wis apal. Lah sing biasanya sering tak hindari iki kan siji santen terus keloro ketan. Biasanya aku ngono. Padahal ngenane aku iki nggombong takon pengen to poso ketelu gak kepapat kae. Kepapat gak kepapat nek gak ke anu pengen takon gawekno bojoku gawekno jajal anu kolak. Takon blonjo kolak takon ngiseni gedang, waluh, telo. Wis padahal kuwi tok. Terus tamongi aja gawe santen parut. Nah, tuku santen kara, takon gawe santen karae biasane ngono. Terus aja akeh padahal ya kolake kolak bening nek ngarani. Tapi kena kuwi toke lho langsung aku tak kok panas bareng kan urung sapa tak ombeni kopi. Pas krasa kurang tak ombeni kopi bar buka, amben kuwi kok rasane weteng kok saupebah malian. Ya kuwi, wah iki. Akhire kumat terus, halah wis iki kumat ki penyakite. Tak tulungi, tak obati kadang ya wingi kelalen wayah bar sahur lali ngombe. Lah piye wong kadah bar sahur gandengane ngopi akhirnya wis ngene iki ngombe obate malah kadang lali. Jadi kangen juga ternyata 3 dino 3 hari tidak mengonten. Isane konten dhewe sebiyen iki konten dhewe ngene iki. Kegiatan kita nang sawah. Terus ngiwang dina Jumat terus pokoknya tetap semangat menjalankan ibadah puasa buat teman-teman yang sedang melaksanakan ibadah poso. Tetap semangat wis poso wis oleh hampir sepertiga perjalanan. Ati yo wis gek ndang padha persiapan sing dia ponak-ponakan dan nyelengi nggo kai THR nggo nyangoni ponakan-ponakane sing wis arep persiapan tahun ini untuk mudik yo silahkan dipersiapkan segala sesuatune. Sing orang di kendaraan pengen numpak yo ndang segera pesen tiket jauh-jauh hari. Dadi ini ben ora kentekan, ben ora bingung. Wis pokoke sekono ae. Selamat menjalankan ibadah puasa.
Tetap semangat, selamat hari Jumat. Pokoknya kanggo sing lanang-lanang aja lali Jumatan. Iki ambek ngenteni Pak Ribut teko. Wis ngono, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak.